Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Jamaah saat pagi ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sumangga tansah kula dherekaken nunjukaken panuwun syukur dhateng Allah. Hawit nikmatipun enjang menika kita sami saged hadir wonten majelis menika kanthi sehat. Shalawat ugi salam mugi tansah kalimpahaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kitab Shahihut Targhib wa Tarhib, Imam Ibnu Munzir pernah meriwayatkan, ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala. Datang seorang laki-laki kepada Rasulullah SAW kemudian bertanya, "Ya Rasulullah, ara'aita in syahidtu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Wahai Rasulullah, pripun pendapat panjenengan menawi kula menika sampun syahadat la ilaha illallah, boten enten sesembahan ingkang pantes sinembah kejawi namung Allah, wa annaka Rasulullah, lan kula nggih sampun nekseni menawi panjenengan menika utusan Allah, wa kuntu shalah, kula nggih sampun nindakaken salat 5 waktu, wa adaitu zakah, kula nggih sampun membayar zakat, wa sumtu Ramadan, kula nggih sampun poso Ramadan, wa kuntu, kula nggih sampun menghidupkan tarawih Ramadan. Famiman ana, kula niku klebet napa wahai Rasulullah? Faqala Rasulullah, maka Rasulullah menjawab, minas siddiqina wa syuhada, sliramu klebu wong sidik, wong jujur, lan sliramu klebu wong syahid. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, hadis niki pemut datang kita sami. Pilih puasa menika anda dosaken tiyang menika berlaku jujur, punya akhlak ingkang jujur, ingkang benar. Amargi puasa menika riyadhah, latihan, puasa niku tarbiyah, pendidikan supados tiyang menika berlaku jujur. Tiang puasa menika sak ngajengipun wonten daharan unjukan, mongko wong poso niku ora eneng pengawas. Nggih, mboten enten pengawas, mboten enten BPK sing tansah ngawasi, mboten enten KPK sing ngawasi tentang puasa. Lan puasa menika sing ngertos namung dirinipun kalian Allah. Menawi piyambakipun menika wong poso lajeng menika bersembunyi dahar ngunjuk, kuwi yo reneng wong sing rembug, mboten enten sing ngerohi. Nah, mula niki ndadosaken kita sang pelajaran puasa niku riyadhah, latihan untuk bersikap jujur. Dan tiang muslim meyakini ya akhlak jujur niku mboten namung sekedar akhlak. Ananging niki mujudaken penyempurna iman, penyempurna Islam, sing boten bakal sempurna iman lan Islam kejawi laku jujur, baik itu pengucapan, perbuatan, lahir lan batinipun kejujuran menika dipun tuntut. Allah Subhanahu wa taala memuji, menganjurkan supados tiang-tiang menika berlaku jujur, seperti di dalam surat At-Taubah ayat 11, ya ayyuhallazina amanu kunu ma'as shodiqin, wahai orang-orang beriman, jadilah kamu bersama orang-orang yang benar, orang-orang yang jujur. Loh, Allah merintahkan kita sami niku berbuat berlaku jujur. Demikian pula di dalam surat Al-Ahzab ayat 35,
bahwa Allah menawarkan, menyediakan ampunan dan pahala yang agung tumrap tiang-tiang ingkang tumindak bener lan jujur. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Sesungguhnya orang muslim laki-laki, muslim perempuan, orang mukmin laki-laki, orang mukmin perempuan, wal qanitina wal qanitat, orang yang tetap tunduk taat laki maupun perempuan, wasadiqina wasadiqati, laki-laki yang jujur, wanita yang jujur, wasabirina wasabirat, laki-laki yang sabar, perempuan yang sabar, wal khasiina wal khasiat, laki-laki yang khusyuk, perempuan yang khusyuk, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, laki-laki yang bersedekah maupun wanita yang bersedekah, wal hafidina furujahum wal hafidati, laki-laki sing menjaga kemaluannya dan perempuan sing menjaga kemaluannya, wa dzakirinallaha katsiran wa dzakirat, laki-laki yang tansah eling datang Allah dan perempuan yang tansah eling datang Allah, a'adda lahum maghfiratan wa ajran adzima, Allah nyawisaken tumrap tiyang menika ampunan pahala ingkang agung. Salah satunya adalah as-shadiqina was-shadiqat, orang laki-laki yang jujur, perempuan yang jujur, Allah nyawisaken tiyang menika ampunan lan pahala ingkang agung. Bahkan tiang-tiang ingkang jujur lan uga membenarkan niku kalebet tiang-tiang ingkang takwa dhateng Allah. Di dalam surat Az-Zumar Allah juga berfirman, walladzi jaa'a bisidqi wa saddaqa bih, dan orang yang datang dengan membawa kebenaran, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bih, dan orang-orang yang membenarkan, artinya membenarkan Rasul Muhammad SAW. Ulaika humul muttaqun, merekalah orang-orang yang bertakwa. Jadi orang yang membenarkan itu, orang yang jujur itu termasuk kelompok menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah, yang Allah janjikan kepada mereka keberuntungan yang besar. Semanten ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi memotivasi datang kita sami, bahkan meneladani datang kita sami untuk berlaku jujur. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal bir wa innal birra yahdi ilal jannah. Tetep sliramu tumindak jujur, amarga jujur kuwi bakal mengantarkan kepada kebaikan, lan kebaikan niku bakal mengantarkan kepada surga. Surga menika papan ingkang ing kenepatan, ingkang dereng nate katingal dening paningal, kapireng dening talingan, bahkan dereng nate terlintas di dalam hati. Oso wangsulipun wa iyyakum wal kadzib, dohono sliramu kuwi tumindak dusta. Dohono tumindak dusta, berbohong, menipu. Fa innal kadziba yahdi ilal fujur, amargi dusta kuwi bisa membawa kepada fujur, keburukan. Wa innal fujura yahdi ilan nar, lan keburukan niku dhateng saged membawa orang niku dhateng neraka. Neraka niku papan ingkang kebak siksa, papan ingkang penuh dengan penghinaan, papan ingkang penuh dengan hukuman. Semoga Allah melindungi kula yang sami dari tempat itu. Nah, Rasulullah memberi motivasi datang kita sami
supados berlaku jujur. Ya, supados berlaku jujur. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jujur niku ada bermacam-macam. Ya, jujur niku ada bermacam-macam, tandanipun tiyang jujur. Yang pertama, asyidku fil hadis. Yang pertama adalah jujur di dalam perkataan. Tegese napa? Tiang muslim niku selalu membicarakan kebenaran, ataupun dia tidaklah berbicara kecuali sesuai dengan apa yang terjadi. Mboten berbicara ingkang ngaya-wara, mboten berbicara ingkang berdusta. Amargi berbicara ingkang mboten sesuai, berbicara yang dusta, itu bukan seorang muslim. Bahkan itu sebagai tanda seorang munafik. Ayatul munafiki tsalas. Amargi tanda-tanda kemunafikan itu enten 3. Idza haddasa kadzdzaba, jika dia berbicara dusta. Wa idza wa'ada akhlafa, jika berjanji menyelisihi. Idza tuminakhon, jika dia dipercaya khianat. Jadi berbicara yang tidak sesuai dengan yang terjadi, atau dia memang sengaja berdusta, maka ini merupakan kemunafikan, bukan akhlak seorang muslim, bukan akhlak seorang mukmin. Meski itu kepada apa? Kepada orang lain, kepada keluarga kita, meski kepada orang dewasa maupun kepada anak-anak, meskipun kepada binatang sekalipun. Rasulullah pernah bersabda, man qala li sibyan li sabi, biarang siapa yang berkata kepada anak, haka ta'ali haka, renele tak paringi. Bocah bayi ini moro, terus dicangklek diambung semok wis. Mau nyelur ini tak paringi, bareng moro paringi gur diangkat diambung tok. Iki termasuk dusta. Meskipun kepada anak cilik kan kadang-kadang ini tak paringi, dikit-dikit kudang. Lagi mau maringi apa toh? Orang menehi apa-apa. Itu meskipun anak kecil. Meskipun kuwi guyonan. Kadang-kadang orang berdusta itu guyon jare ra apa-apa, gur guyon. Rasulullah bersabda, nggih, wail, celaka orang. Yakdibu liyudhaka bihin nas. Orang berdusta gurunggu ngapusi. Wong dusta untuk mencari gelak tawa, munggu guyon. Dan ini pentas banyak terjadi pada pentas-pentas itu campur sari misalnya. Loh, saiki penyanyi iki nek ra troco, ora payu kan? Loh, jenengan lihat aja, dia akan berbicara dusta, dia ngoyo-woro untuk apa? Memancing gelak tawa. Rasul mengatakan apa? Celaka dia itu, orang yang berdusta hanya untuk mencari gelak tawa. Ini banyak terjadi pentas-pentas seperti itu. Ngapunten, lawak juga. Lawak niku kok ngapusi apa jujur? Gurunggu guyon jarene. Para Rasulullah ngendika, celaka orang itu dusta hanya untuk mencari gelak tawa jadi dosa. Jadi dusta itu guyon kok ora oleh apa meneh tenanan. Kepada cah cilik ora oleh apa meneh wong tua. Kepada hewan saja nggak boleh, apalagi kepada manusia. Imam Al-Bukhari yang walhamdulillah atas nikmat Allah dia dikaruniai bisa merangkum hadis-hadis sahih. Sampai hari ini kita bisa mengetahui sunnah-sunnah Nabi. Tidak sedikit peran Imam Bukhari yang dia mengumpulkan hadisnya, yang Masya Allah ini adalah kitab yang paling sahih setelah Al-Quran, Sahih Bukhari, yang ini senantiasa dibaca oleh orang
jutaan orang setiap harinya membaca Sahih Bukhari. Betapa kemuliaan Imam Bukhari. Dan ini pun jika tidak aneh, amargi napa Imam Bukhari anggenipun milih hadis niku tertib. Suatu hari dia mendatangi ada orang yang katanya mendengar hadis dari Nabi SAW, maka dia mendatangi orang tersebut. Ketika dia mendekat, orang yang mau diambil hadisnya itu memanggil ayam. Itu waktu itu onta bukan ayam. Onta diiming-imingin Pak. Kemudian kan ontanya itu lari terus dikei sesuatu. Ning jane kuwi mau ngapusi. Ontanya datang terus ditangkap. Ya kaya nek dhewe pitik kur. Pitike moro dicekel padahal orang nggawa apa-apa. Imam Bukhari kelepat bali. Loh kok mboten sida? Bagaimana aku ini bisa percaya kepadamu sedangkan kepada hewan pun Anda itu menipu? Coba Pak, ya ora aneh toh Imam Bukhari ngantek setertib itu Pak. Ora gelem nampa, padahal ya wong ya termasuk wong saleh, wong perawat hadis, Nabi nggak mau terima. Jujur di dalam ucapan itu. Bahkan beliau sampai menjamin dalam Mustadrak Al-Hakim, idmanu li sitan min anfusikum atmam lakul mul jannah. Jaminlah Anda kepadaku 6 perkara, aku akan menjaminmu surga. Yang kau bisa menjamin 6 perkara ini, aku akan menjamin kamu surga. Jadi nek wong wiso njogo 6 perkara niki Rasulullah menjamin surga. Apa itu? Usduku ida hadastum. Jujurlah ketika kamu itu berbicara. 1. Yang kedua apa? Wa aufu ida wa'adtum. Tepatilah jika kamu berjanji. Wa adu ida tumintum. Tunaikan jika kamu diberi amanat. Wahfadu furujakum. Jagalah kemaluanmu. Wa ghadu absarakum. Jagalah matamu. Wakafu aidiyakum, jagalah tanganmu dari menyakiti orang lain. Atman lakumul jannah, aku menjaminmu surga. Salah satunya apa? Usduku idza hadastum, jujurlah ketika kamu berbicara. Dan jujur ini sekarang pemerintah ini sedang menggalak-galakkan itu jujur menjadi karakter, watak. Bahkan setiap instansi sekarang dianjurkan wajib untuk apa? Membuat fakta integritas, kejujuran. Nggih to. Sekolahan-sekolahan nganggo apa? Profil pelajar Pancasila, kejujuran. Iya, aku guru PPKN. Lah nggih to. Karepe memang kejujuran ini memang semuanya begitu. Jadi semua instansi ini sekarang ada fakta integritas, kejujuran. Yo, artinya apa? Di satu sisi memang ini budidaya supados niku terjadi di dalam berbicara. Itu yang pertama nggih, asidku fil hadis. Kemudian yang kedua, asidku fil muamalah. Jujur di dalam muamalah. Muamalah itu ya bekerja, ia mencari nafkah, kemudian dia yaitu berdagang, jual beli, sewa menyewa, hutang piutang, ataupun mengadakan akad kerjasama. Maka jujur ini dalam hindari dia dari menipu, dia dari berbohong. Karena Rasulullah bersabda, man ghasyana falaysa minna, barang siapa menipu kami bukan golongan orang kami, golongan kami. Menipu orang muslim bukan orang muslim. Menipu orang mukmin bukan orang mukmin. Maka hindari itu muamalah itu dengan menipu. Baik itu tadi jual beli, utang piutang dan sebagainya. Ini muamalah dalam kehidupan sehari-hari. Pun awake dhewe iku nggih remen ketika rekan kita ini jujur. Kita akan juga senang jika saudara kita ini jujur, rekan kerja kita jujur.
nasabah kita ini jujur, bukankah itu juga menguntungkan kita semuanya? 2, 3, ya. Asyidku fil azam, jujur di dalam tekad. Jadi nek duwe niat, duwe tekad wis sing temen. Nah, cara canom cita-cita, jujurlah dalam cita-cita. Artinya apa? Raihlah cita-cita itu dengan sekuat tenaga. Jangan mudah putus asa, ojo temalang temoleh, manter cita-cita itu. Anak-anak kita didik, jika dia punya cita-cita sing manter, sing temen. Jangan mudah dia itu tergoda oleh gangguan hambatan. Jangan putus asa terhadap berbagai gangguan. Inilah orang yang jujur di dalam usaha, di dalam tekad, di dalam azam. Sambil kita bertawakal kepada Allah, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ini orang yang jujur, punya tekad jujur, bertawakal kepada Allah, bukan terpengaruh dengan makhluk, bukan putus asa dengan gangguan, tapi hanya Allah lah yang bertawakal. Neng wong tawakal ki ora mung pasrah. Tidak seperti orang bodoh, tawakal iku pasrah. Boten. Tawakal niku keyakinan. Tawakal niku cita-cita, karep. Tawakal niku perbuatan. Ngoten nggih. Saya ulangi. Tawakal niku keyakinan. Yakin Allah lah yang memberikan rezeki misalnya. Ya yakin apa yang Allah berikan tidak ada orang yang menghambat. Apa yang tidak diberikan Allah orang yang sing iso nekake kuwi keyakinan dasar. Terus punya azam, tawakal, punya cita-cita, aku mencari, punya target, punya usaha, punya cita-cita. Terus ya temandang gawe, ya ditindake. Dan dia apa? Semuanya dikembalikan, bahwa semuanya itu sebab-sebab itu pun kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jujur di dalam azam ya tawakal niku. Bapak-bapak, ibu-ibu, ketika Rasulullah niku diizinkan setelah sahabat semua hijrah, sing ngurung kan gur karek Nabi dan beberapa sahabat. Nabi dia nunggu perintah Allah, nunggu izin hijrah saking Allah. Ketika dia mendapat izin Allah untuk hijrah, apa Nabi ki hijrah berdasarkan tawakal mangkat tok-tokan tanpa bekal? Tidak. Ketika Rasulullah mendapat izin untuk hijrah, dia itu satu mempersiapkan kendaraan terbaik, tuku unta sing paling apik. Wis nyicil sik kapan-kapan perintah hijrah, wis golek unta terbaik. Yang kedua, milih teman perjalanan, sapa engko sing menyertaiku, kuwi direncanakan. Jadi ora gur pasrah bungkukan oleh Allah. Disiapkan. Golek teman terbaik. Sapa teman sebaik yang dipilih? Abu Bakar As-Siddiq. Ora gur ngono, dia juga memilih apa? Dia memilih menyiapkan bekal sangu. Asma binti Abu Bakar membawakan bekal Nabi itu. Sampai Asma itu disebut Dzunniqatain, orang yang memilih 2 sabuk, Pak. Asma. Kenapa? Sabuk siji nggo nyabuki pakaiane, sabuk siji nggo nyentelke gawane Nabi, bekalnya. Lho, arep lunga ora gur ngawur. Wong luas pasrah. Gusti Allah arep paring gorek ning dalan ya eneng. Kaliren ya iso ya. Jadi kudu sangu nyiapke bekal. Sejene ngono, Nabi niku juga apa? Memilih orang yang menjadi penunjuk jalan. Kisahnya begitu. Wong lungane Nabi niku lunga Melayu. Lunga Melayu kan diyak mungsuh ngono lho, Pak. Ora lewat dalan umum. Lewate dalan tikus mubeng. Wong kudune iki ngidul kok malah mubenge kudune iki ngalor ke Mekah. Kok malah ngidul sik mubeng. Nabi memilih siapa? Penunjuk jalan, bayar uang lho, Pak. Bayar uang sing nggo penunjuk jalan. Lho, kuwi nek usaha. Selain itu,
Iki yo golek cara ngelabui wong Quraisy sing nunggoni ngepung griyane nalika malam hijrah. Nggih to? Ora gur plencing tok-tokan wawaran, padahal nek plencing ora enak ditonton. Wong Nabi metu niki wong Quraisy ora ketok, ora iso melihat. Ning Nabi kan mempersiapkan. Siapa yang dipersiapkan? Aku tak ngecoh, tempat tidurku kudu ana wong sing nurani. Engko ben ngira wong Quraisy ki nek Nabi isih sare. Dadi ling nunggu santai wae. Lan niki sing dipilih sapa? Sing dipilih ki Ali bin Abi Thalib. Lho, artine ki wong tawakal ku ora gur pasrah lho, Pak. Tapi ki budidaya dalane. Gek mongko Ali sing dipilih. Dipilih kon ngenggoni kelungguhane Nabi. Iki ki ora kelungguhan sing kepenak lho. Ora ngenteni papan sing kepenak, ngenteni Nabi sing siap dikrocok gegaman lho. Ora enteng lho niku Ali. Ali ki ngenggoni tempat tidur Nabi sing konsekuensine napa? Dikrocok gegaman. Ali ditawani siap, pengorbanan nyawa sahabat luar biasa. Saguh ngenggoni dipane Nabi, mongko engko konsekuensinya dikrocok gaman. Ngono wae Nabi berdoa kepada Allah. Loh, setelah usaha niku ditindake, rencana niki wis digawe, berdoa kepada Allah. Sedaya usaha niku mboten tumomo kejawi izin Allah. Iki lho jujur di dalam usaha, dalam azam iki ngono kuwi. Ora gur pasrah bungkukan nunggu nasib. Barane Allah paring rezeki ora ya ning rezeki tanpa obat. Biyen kula nggih nyeritake to, ketika Maryam tuh hamil tua, kamangka mboten duwe garwa. Nalika hamil tua badhe nglairaken sambate ngarunapung, ya Allah terima pejah nek ngeten iki wong jaman semono ya ora ning bedan. PKU yo ngadeg rumah sakit dereng enten. Lagi sambatnya ngarunapung. Ketika dia menang sambat itu, turunlah perintah, ya Maryam, huzi alaiki jidlin nakhlatu sokin alaiki rutoban janian. Maryam, ojo susah hatimu nalika arep ngadapi kelahiranmu. Iya ken wit kurma kuwi. Loh, saiki nek mikir apa ya ketemu nalar. Wong weteng gedhe kok kon ngiyok pohon kurma. Ibu-ibu wis ngoten sambate wong arep mbayeng lho. Lah kok perintahe kon ngiyok wit kurma ya kene wit kambil kuwi. Iki perintahe ketemu nalar mboten? Ora ketemu nalar. Tapi ketika Maryam niku ngestokke dawuh Allah, senajan tenagane wong hamil tuwa kuwi sepira dayane ngiyok wit kambil, sak kelebat tangane Maryam menyentuh pokok pohon kurma, seiring dengan pertolongan Allah bergoyanglah pohon kurma, jatuhlah kurma, makanan untuk Maryam ketika mau melahirkan. Dan sebagian ulama mengambil dalil ini, ibu nek ajeng hamil melahirkan niku banyak makan kurma. Loh, kuwi jane nek Allah pengen kurma kan rasah meneng warak ya nyeblok dhewe to engko. Apa kudu ngono? Mboten. Niki maksud apa, Pak? Wong kuwi kon ngobah. Kon obah, mula Piai Jawi terus masane obah mamah nih kalau maksudnya. Jadi wong arep mangan ya obah ngono lho. Aja gur meneng wae jagake pasrah nangis. Senajan usahane iki sok ratinemu nalar, Pak. Jenengan ngragati anak iki ora temu nalar, kadang-kadang nek koyone semene. Iya nek diitung-itung kula barang ki ya ora gathuk ngoten nggih. Ngragati anak ya, Pak. Anak kula niku S2 di Undurman. Kula mandiri semua, Pak. Anak saya itu mandiri, artinya tidak beasiswa. Yang kedua di Al Azhar Mesir. Sing dua-duanya biayanya ya banyak untuk biaya hidup dan kuwi nek dipikir gajiku pegawai wis ora gathuk babar blas. Lah nggih to. Mula wong kuwi nek mung jaga kehitungan bayaran kuwi mboten gathuk. Tapi rezeki Allah itu kan luas. Ngaten nggih nggih. Jadi aja sok ngitung-ngitung masalah rezeki. Ora cukup, ngoten nggih. Dadi nek duwe azam kuwi sing jujur. Yang ketiga, asikku fil ahdi.
jujur ketika berjanji. Tadi sudah, idza wa'ada akhlafa, itu tanda kemunafikan. Nabi ini menepati janji, Pak. Diriwayatkan Abdullah an Hamzah di Sahih Tirmidzi, di kitab Imamnya Tirmidzi, diceritakan Rasulullah niku ngutangi wong sang pemuda. Jane niku jual beli ning sing tuku niku urung genepi lho. Lah dia berjanji sesuk Muhammad ini sebelum Nabi diangkat Rasul, sesuk ketemuan ning kono. Engko tak genepi. Ketika itu Rasulullah datang ke situ, tapi wong sing janjeni iki mau lali. Antek telung dino, agek kalian, uduh, aku mau janji karo Muhammad. Datang di situ, canom, kowe aja nyusahke aku nunggu kowe ning kene telung dino. Masya Allah, jujurin Nabi seperti itu. Dan kemudian disebutkan wadkur fi kitab Ismail innau kana shadiqan. Nah ini lho, kejujurane Nabi ku jebles karo kejujurane mbahne Ismail. Nang surat Maryam diteramke niku, ki ceritakan Muhammad kisah mbahmu Ismail. Ia adalah nabi yang jujur. Ya kuwi mau nate dikencani janji, ditunggoni sedina sewengi ora teko, Ismail ning kono terus. Ngantek sak tekane wong. Lah kok lelakon Ismail ki jebles dilakoni dening putune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4. Asyidku fil hal, jujur di dalam penampilan. Wah iki dadi wong kuwi nek penampilan iki yo penampilana sesuai keadaan kondisine, sesuai kemampuane. Aja berpenampilan sing ora cocok karo keadaanmu. Apa meneh nek sifate ngapusi. Kan ora sithik itu kezaliman itu karena apa? Tertipu oleh penampilan. Cara cah nom saiki aja nonton casing gitu. Nonton wong mlidit necis niku nang omah-omah, tuas percaya jebulane apa? Ngapusi ya. Kan banyak orang pakane wah petugas listrik enten niku cawas niku. Beberapa orang kapusan, Pak. Petugas listrik oknum ya, Pak. Mboten petugas oknum. Pakaiane yo ngoten niku. Bulane ngapusi. Ora jujur di dalam penampilan. Bahkan nek dandan ku ya sak duweke wae. Malah nek kira iki nek dandane aja ngapusi. Wong apunten nggih, wong ora gablek kok dandane wong sugih. Loh, Rasulullah ngelingke dalam hadis Muslim, Al-mutasambi'u bimalam yu'ti, wong sing dandan karo barang sing ora diduweki. Kalabisi saubai zur, dia memakai dua macam pakaian kebohongan. Dandan karo ora duweke lho. Wong ora duwe pakaiane perlente wis mlete lho. Wis anggo apa-apa men nyugehi. Ana cah nom kuwi werep ngapeli yange nggo mobil rental. Lah iki kasus ini iki yo eneng lho. Jangan ini yang marane yang orang tuane iki apa nggo mobil rental. Wah calone mantuku. Dadi ini maune mantu mana anak wedok iki dilamar nganggo motor ekrek. Gendeng iki sing nglamar nomor loro iki nggo mobil. Lah sing dhisik iki dibalekke kok, Pak. Wis ditikeli kok ora keloro-loro. Iki terjadi niku. Bareng nampa sing nggawa mobil niku. Wis rapi sesene, sesuk ya konangan asline. Lah mobilnya nganti mboten enten. Saya itu punya teman, kasus benar itu, teman saya sekolah itu. Menantunya itu ngaku sebagai PNS di Kemendikbud Jakarta. Mengaku sebagai PNS. Ya waktu semono wong ya arang-arang to jenengan arep nanti SK mundir aja. Terjadi itu benar-benar terjadi. Setelah menikah dia di Jakarta, dia pindah ke sana, ternyata apa, Pak? Neng kono ya guru WB ora resmi terus dilereni. Itu terjadi betul. Jadi itu enggak jujur di dalam penampilan. Mbok ya wong wis sak apa enenge wae ngono lho. Ora samar pancene banjir rezeki bojone kan ya
ora lunga lah ngoten nggih. Termasuk ora oleh ngene Bapak. Wong lanang aja berpenampilan wedok. Wong wadon aja berpenampilan lanang. Ngeten niki termasuk apa? Ora jujur dalam penampilan, dilaknat oleh Allah. La'anallah mutarajjilati minan nisa. Allah melaknat wong wedok sing menyerupai wong lanang. Wong lanang menyerupai wong wadon. Kuwi dilaknat oleh Allah. Lain malun, dijauhkan dari rahmat. Mergo apa? Ora jujur dalam penampilan. Gak boleh Bapak Ibu. Menyerupai itu bisa apa? Bisa jadi pakaiane. Lho, pakaian wedok dinggo lanang ya ora oleh. Pakaian lanang dinggo wedok ya ora oleh. Lah apa bedane? Bedane kan dari segi satirnya, penutupnya. Nek katok cekak terus dengkul kuwi pakaian lanang. Wong wedok kok nganggo pakaian sedengkul yang alun-alun. Itu berdosa itu. Sing ngaji Ahad pagi pun dihindari ngoten niku. Pakaiane ya kaya ngeten niki kaya jenengan pengajian ngeten iki wanita. Ora kok malah lambine semene kathok sedengkul. Lah kaya ngeten niki rak niku pakaiane wong lanang menyerupai lawan jenis di dalam pakaian, dilaknat oleh Allah. Termasuk dalam berhias, dandanan. Wong lanang melu bengesan, melu kukuran, melu anting-anting barang ki ngopo? Itu menyerupai lawan jenis, dilaknat. Dalam ucapan itu omongane wong lanang ngomongane wedok. Eneng ora Pak? Lah iki sing terjadi kelingan aku. Penyanyi eneng ora Pak penyanyi wedok? Bu sesuk nek mantu ya Bu ya, nek pancene isih arep nanggap campur sari, ngati-ati aja nanggap bencong. Sawas eneng penyanyi lanang suarane wedok. Cantik niku. Kayak sing sak wong jagong yo keplok-keplok kabeh yo melu guyu nyurak-nyuraki lho. Rak wis lanat kabeh to, Pak. Wong walimah kan karepe mencari apa? Berkah. Lah kok ngundang laknat? Wong Rasulullah itu usir dia dari rumahmu. Orang yang mencurahkan jenis itu kan apa? Itu bisa menghilangkan berkah, mendatangkan laknat. Agak kabeh kok malah melu ngeguyu. Mubaleke melu nyenggaki sisan. Maksudnya kan ya eneng campur sari karo eneng mubaleke itu lho Pak. Delok mubaleke bencong. melu apa jenenge? Melu mengulas ngono lho. Sing sifatnya itu persetujuan bukan peringatan. Itu enggak boleh Bu, nggih sesuk nggih. Ya nek kepepet campur sari ya sing bener lah seandainya nek orang ya monggo. Jadi aja ngundang bencong mendatangkan laknat. Karena itu menipu penampilan enggak jujur. Sifat seperti ini seperti sifatnya kaumnya Nabi Lut alaihissalam. Sing ngantek Allah itu mengangkat negeri dibalik urung eneng bencana sing luwih ngungkuli umatnya kaumnya Nabi Lut alaihissalam. Gara-gara apa? Yo gaweane ngono kuwi menyerupai lawan jenis. Itu enggak boleh. Termasuk juga Pak ngapunten nggih, aja merubah penampilan kuwi, penampilan aja sing jujur. Nek rambute wis putih aja disemiri ireng, ndak ngleroni kancane. Rambute wis putih kok ireng lah tuas disir nguwong sebulane wis tuwek. Iki ora oleh Pak. Itu namanya enggak jujur di dalam penampilan. Itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya nek putih harus disemir oleh, liyane ireng mau abang ijo oleh. Secara hukum boleh Pak, ngono lho. Kebolehan aja. Tapi engko nek semir abang ijo ya malah darane gaprek pringkilan. Loh, kadang-kadang meninggalkan sesuatu yang boleh karena apa? Masyarakat urepe kebiasaannya urung pantes ngono lho. Memang wong tua rambutnya putih untuk disemir abang ijo oleh. Ning nek disemir abang ijo ndadekke malah digeguyung wong, ya aja. Itu ya, jujur dalam penampilan. Mulane iki penting banget niku. Nah, sekarang buahnya. Apa buahe wong jujur? Buah itu hasilnya, keutamaannya. Yang pertama,
Rohatun domir tumak ninatun nafsi. Tiang jujur itu perasaannya itu lapang, hatinya tenang, Pak. Jadi nek wong jujur ki tenang. Rasulullah ngendika asidku tumak ninatul qalbi. Wong jujur ki atine niku tenang. Cobi nek tiang niku nyambut damel kanthi jujur, dia mendapat hasil dengan cara jujur. Sepinten paribasane hasile ndadekke tentrem ning ati. Ning nek dheweke niku nyambut gawe ora jujur, kepara malah ngapusi liyan ataupun korupsi, dia mendapat hasil yang banyak, akan tetapi ketidakjujurannya tidak menjadikan tentrem. Ana polisi lewate teratapan. Pentas nasional sampun dipun ketinggalaken dhateng kita sami. Coba Sambo niku piye mbek ngilera jujur? Lu atasnya pejabat tinggi negara itu, tur kepolisian kurang piye meneh. Tur dia punya jabatan tinggi di tempat dinas juga. Kepada siapa? Anak buah dhewe. Tega ngedor mateni. Ngono wae gawe sandiwara. Lho, rak wis ngungkuli jahat ora karu-karuan to niku. Wis tumindak ngapusi berbohong, nggawe opini liya. Tapi apa kok ngono kuwi iso nyelametake? Ternyata wong ora jujur kuwi perasaannya ora tenang, Pak. Bisa dibaca oleh Allah. Ati ora iso diapusi. Sok kabeh iki jijak ngapusi, wis siji buka biak kabeh do. Nggih iki ngopo? Lah kan eneng to pernyataane sing dhisik ngene sing keri wis beda. Mergo napa? Wong ora jujur kuwi tetep ora tenang. Suatu ketika dia itu akan bercerita, suatu ketika dia akan menyesali. Lah inilah bisa itu pelajaran berharga. Mbok duit akeh ning dalan ora bener iku ora tentrem ning ati. Maka kalau kita ini berapapun rezeki yang halal, itu kan menjadi tenang. Ngoten nggih nggih. Nomor loro, barakatu fil kasmi wa ziyadatul khair. Tiang ingkang jujur niku usahane berkah, tambah rezeki, tambah kebaikan niku nek wong usahane jujur. Dalilnya apa? Rasulullah bersabda, al bay'ani bil khiyar malam yatafarraq. Wong jual beli niku punya hak milih selama urung berpisah. Jadi nek wong dol kinuku nek sih adep-adepan, iki sido lan ora sido sih oleh lho Bu. Mau ora sido ya sih sak adepan. Ning nek wis berpisah kan enggak boleh. Fa in sadaqa wa bayyana, yen penjual kuwi jujur nggone adol barange, nerangke barane apa mestine, burikalahu ma fi bai'ihima, diberkahi jual belinya berkah. Wa in katama wa kadzaba, kosok bale nenek dhewe kuwi nutupi keburukan, ngapusi, muhiqat barikatu bai'ihima, sirna keberkahane usahane. Loh niku Pak. Jadi wong usaha wong niku jujur niku, maka sering saya katakan jual beli itu prinsip dalam Islam kedua-duanya harus untung. Ojo sampai wong penjualin duwe niat aku tak ngedol barang ngapusi wong. Ojo ngantek pembeli itu menipu kepada penjualnya. Sing penting aku bati kono mbuh raruh. Ora oleh. Niku mboten langgeng usahane. Ning nek jual beli niku harus padha-padha untung. Penjual untung mendapatkan apa? Pitukon sak murmate. Sesuai kalau golek bati entuk. Pembeli yang untung entuk apa? Entuk barang sak mestine, mboten ngapusi. Nek ngeten iki berkah keduanya. Sing tuku niku ya lega ridho, akhirnya kita dadi napa nggih tambah berkah. Coba nek siji niki nutupi keburukan niku barang palsu dikandhake asli, barang cacat dikandhake apik. Akhirnya dheweke bati, pembeline rugi. Pembeline ngerti rugi, dia kapok ditenono sajeke ora bakal. Kan ku mateni rezekine dhewe. Aja kaya wong umum sing ora ngaji. Sing ora ngaji nek domo piye, "Allah Mas, bakul saiki jujur ya ajur ya iso."
Kuwi kan wis kleru penemu kaya ngoten niku. Mula wong jujur di dalam muamalah itu usahanya menjadi berkah. Usahanya berkah tambah kebaikan. Tambah kebaikan ya tambah rezeki. Itulah itu keberkahan. Yang ketiga, apa keutamaan orang jujur itu? Al-fauzu bimanzilati syuhada. Dia akan mendapatkan kebahagiaan dengan pahala syahid. Wong jujur niku mendapat pahala syahid. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man sa'alallahu syahada bisidqi." Barang siapa yang meminta syahid secara jujur, jadi wong kuwi ndek pengarep-arep, Allah muga kula mbiyen mati syahid. Kanthi jujur salebetipun manahipun, balakallahu bimanzilati syuhada wa in mata ala firasih. Dia akan mendapat pahala syahid meskipun mati di tempat tidurnya. Kuwi nek wong kuwi niate bener entuk ganjaran sing dikarepke meskipun dhek ora nandangi jihad. Khalid bin Walid, sahabat sing ahli perang. Dheweke perang apa wae zaman dia masuk Islam diikuti. Pengine apa? Mati syahid. Jujure apa? Bukti jujur dhewe ora guru omong tok. Melu ndaftarke perang terus, dieloni perang kabeh perang dieloni pengen mati syahid. Ning selalu saja dia itu selamat. Sampai usia tua dia selamat saka peperangan. Dia matinya sakit di tempat tidurnya. Sampai dia, ya Allah, kula niku gesang bersama Nabi, pengen syahid sampai peperangan birengten perangan kula ikuti. Nanging kula mboten saged pinanggih syahid. Kepareng paduka nimbali kula mati wonten tempat tidur. Maka Rasulullah mengatakan ia mendapat pahala syahid akhirat meskipun di dunia dimandikan seperti mandi jenazah biasa. Apa pelajaran yang diambil, Pak? Wong kuwi nek niate jujur kuwi entuk pahala seperti yang diniatkan. Jadi nek wong penting awake dhewe niat. Wis aku niat kapan-kapan aku ndek rezeki aku arep umroh misalnya. Niate temen wong direwangi nabung. Senajan ora kelakon, niate jujur mendapatkan pahala dia umroh. Ngoten nggih. Aku kapan aku ndek rezeki aku arep melu wakaf, tak nyelengi sithik-sithik. Jujur, urung ketekan, ora sida kelakon, dia mendapat pahala oleh sebab kejujurannya itu. Man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabahu indahu hasanatun kamilah. Siapa yang mempunyai niat kebaikan rasido kelakon yang mendapat satu pahala. Jika tidak kelakon iki karena udzur syar'i, dia mendapat pahala sempurna seperti yang mengerjakan. Niku 4. Apa itu buah orang jujur? An-najatu minal makruh. Dia itu diselamatkan dari bencana, dari keburukan, dari musibah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kisah sampun nedahaken dhateng kita sami. Bagaimana kaumnya Nabi Nuh alaihissalam anggenipun mendustakan Rasul Nuh. Kaumnya Nabi Nuh niki maido kalian Nabi Nuh mboten membenarkan dengan jujur dengan ajaran Nabi Nuh. Allah menenggelamkan mereka dari banjir. Semuanya mati kejaba sing membenarkan Nabi Nuh. Kaumnya Nabi Lut tadi nggone dheweke mendustakan Nabi Lut, maka semuanya itu dibalik hujan batu mati semua kecuali orang-orang yang bersama Nabi Lut sing membenarkan Nabi Lut. Loh, wong sing bener niku sing selamat. Kaumnya Nabi Syuaib, ia mendustakan Nabi Syuaib sambar bledek mati kabeh kejaba sing membenarkan Nabi Lut. Terus ana pertanyaan, lho saiki sing maido karo Nabi Muhammad mboten mati kabeh, Pak? Mergo iki manusia akhir zaman, pun mboten enten nabi melih ngono lho, Bu. Jadi iki dilulu ngantek-entek. Karena nek eneng nabi meneh, seandainya masih ada nabi, iki durakane wong saiki wis dientekke bencana, Pak. Ing gandeng iki nabi terakhir kan diberikan inah sampai hari kiamat. Batasnya wis sampai hari kiamat, bukan sampai terbitnya nabi baru. Lah itu.
Jadi orang yang jujur itu diselamatkan dari musibah, dari bencana itu. Ada satu kisah yang disebutkan Syekh Jabir Al-Jazairi dalam kitab Minhajul Muslim. Ada seorang itu dikejar-kejar musuhnya mau dibunuh. Lah dia itu lari, ketemu wong soleh. Duh pisana kula mbok nyuwun pengayoman, kula mang delikke kula niku duyau-ya musuh kula ajeng dipejahi. Kula nyuwun pengayoman jenengan, kula nyuwun kesupados kula mboten dipateni kula kajenge slamet. Ya, turu ning kene tak urungke godhongan. Turu ning kene tak uruke godhongan. Lah tenan wong kuwi manut, turu duruke godhongan. Woh, carane dhewe. Wah, ledila wong sing nguyak niku to, jenengan weruhane wong meneh. Ah kuwi ning Saruwuh. Oh, tak kon yo celelean mlayu bablas. Kisah ini di Minhajul Muslim, kisah nyata itu. Jadi wong kuwi nganggep dikira kuwi ning Saruwuh, padahal iki ngomong jujur, Pak. Kuwi ning Saruwuh dikira geguyu, malah melayu nututi, selamat oleh sebab kejujuran orang soleh. Ini ngoten niku, memang di tengah orang yang kebak dusta niku, wong ngomong bener ki aneh. Lah ya wong bener ora dipercaya, ngomong bener wis dipaido. Mergo sapa saking oke ora jujur niku wae. Lah nggih itu terjadi sakniki to, Pak. Wong sing bener iki mah dianggap aneh. Wong sing dia salah, wong sing ngapusi dianggap lumrah. Iki wis terjadi zaman ngeten iki. Tapi kita harus yakin kebenaran, kejujuran itu akan mendatangkan keselamatan, kebaikan. Kejujuran itu akan mendatangkan kebaikan, dan kebaikan akan mengantarkan kepada surga. Ibu-ibu kembali tadi nggih. Jadi puasa niki riyadhah, latihan, tarbiyah, pendidikan. Untuk apa? Agar kita ini berlaku jujur. Mula sapa wonge poso kok ngapusi, wis posone ku ora dianggep dening Allah. Malam yada qaula zur wal amalan bi falaisa lillahi hajatun fi ayada akala wa syarabah. Sapa wonge sing ora ngedoi guneman jorok lan dusta, ngapusi bohong, Allah ora butuh posone wong kuwi. Mergo poso niku riyadhah gen dadi wong jujur. Lah kok ngapusi wis Allah ora butuh. Ibu ning semanten njaga awake disujur niku ya abot. Arep tumindak jujur ki zaman saiki ya abot. Mula butuh awake berdoa kepada Allah. Banyaklah kita berdoa kepada Allah agar kita ini diberikan jujur di dalam perkara-perkara tadi. Mengatakan ibu-ibu, bapak-bapak, mugi Allah batang paring datang kita sami kesehatan, hidayah, saged nyekapi saum Ramadan niku dengan sebaik-baiknya lan tinampi amal soleh kita di bulan Ramadan menika. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.